Asma sejati. Asma sejati iku dudu mung jeneng, nanging pangeling tumraping urip. Saben ambekan eling marang Gusti kang murbeng dumadi, kang Maha Suci Sang Hyang Tunggal. Eling marang asal lan tujuane kita dadi manungsa. Wong Jawa mbiyen ngajari, urip iku kudu eling lan waspada. Dadi manungsa sejati ora kudu tansah menang, ora kudu luwih dhuwur tinimbang liyane, nanging kudu bisa ngajeni, ora ngrugekake wong liya lan ora nglarani ati sepadha-padha. Amarga saben tumindak mesti ana akibate apa balesane. Apa sing ditandur iku sing bakal dipanen. Yen nandur kabecikan, muga-muga kebecikan sing bali. Yen nandur ala, aja kaget yen sawijining dina bakal nemoni wahe dhewe. Mula asma sejati yaiku tansah eling marang Gusti, jaga tumindak lan urip kanthi becik marang sesami. Amarga urip iki mung mampir ngombe, nanging saben lampah bakal ana balesane.